Taimawi itu hasanah saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Asep Saifuddin saking Wonosobo. Ananging sadangipun panjenenganipun wekdal sabda kaula pribadi ing mbok pirihaken kaula nderekaken adicara awit awal dumugi akhir kathah kekhilafanipun segi akwal utawi ahwalipun estu dalam pribadi nyuwun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kaula akhiri wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah. Tumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Asep Saifuddin wekdal saha panggenan kaula aturaken saha doanipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawabi salam semangat tur kompak mugi-mugi dipun barokai sedaya utang-utang cepet lunas kabeh Allahumma. Semangat tebel gitu. Sing jawabi loyo pemeneh karo merem-merem ngontang antuk muga-muga nang longan ra iso ngadeg Allahumma. Sepindah mulai nggih, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil 'azhim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul 'azhim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Iqtanim khamsan qabla khamsin, sababaka qabla haramika, wa ghinaka qabla faqrika, wa raghaka qabla sukhlika, wa sihatika qabla saqmika, wa hayataka qabla mautik. Al-hadis au kamakul. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para nyai, sesepuh bini sepuh linangkung ingkang sami dipun sepuhaken. Sae pangarsanipun sedaya para imam masjid, imam musala,
Ustadz, ustadzah, para haji, para hajah, pengasuh pesantren TPQ Diniyah, Majelis Taklim Minggahipun Madrasah. Sedaya mawon. Para sesepuh agama Islam ingkang sami rawuh estunggen kula tansah mawantu-wantu cadhong menggah idi berkah pangestunipun. Pangersanipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya sak jenjang perangkatipun ingkang kula hormati menggah wewenang-wewenangipun. Linangkung Soibul Hajah sedaya putra wayah saking duriyah almarhum Bapak Juweni bin Juljali kalih Ibu Andariyah ingkang tansah kula hormati lan dipun rahmati Gusti Allah. Hadirin wal hadirat muslimin muslimat muta'alimin muta'alimat. Sepah miwah anem bapak-bapak, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, yu-yu, kang-kang. Ingkang kula banggaaken. Syukur dumateng Gusti Allah ingkang tanpa upami. Dene wedal niki panjenengan nampi luberi karahmatan saking Allah ageng sangeti. Setengah saking wujudi rahmati Allah sediluberke teng panjenengan dina niki. Gimana nyoto, jenengan dipilih dumateng Gusti Allah dina niki dadi kawula-kawula sing wektune, tenagane, kesehatane, ragane enteng saminggu ngibadah nglegake rawuh ngaji. Allahumma yakin menawi le rawuh lan lenggah dina niki. Pancen pondhasinipun menika ikhlas krana pados ridhanipun Allah ingkang Maha Suci, yakin le rawuh lan lenggah dina niki badhe dados amal soleh ingkang beto barokah agung urip tekane pati. Allahumma sareng sinareng nyuwun dumateng Allah ngalap barokah majelis sore niki. Mugia sedaya mawon sing rawuh teng mriki. Mbok kleresjane ana sing lagi ora kepenak awake kenang penyakit werni-werni. Ning berkah enteng ngaji, moga-moga sedaya penyakit diangkat, cepet sehat, cepet padha mari. Allahumma mbok bilih sing rawuh teng mriki jane ana sing atine lagi galau mergane kakehan utang. Moga-moga berkah enteng ngaji, utange bisa enteng bisa nyarutangi. Allahumma sing ekonomi ini lagi rapati tokcer, muka-muka ndang dibargai jembar padang kenanggo nyekapi kebutuhane keluarga lan bisa nggon jejeke dawuh negari lan agami. Allahumma mbok menawa ana sing wiyata mugi taun niki ketampile dadi pegawai negeri. Allahumma mbok pilih duren sawit ana sing Golkar alias golongan kasep rabi wonten mboten niki. Tepuk tangan seru. Moga-moga ndang enggal oleh jodoh sing disenengi syukur nasab putra putri kiai. Allahumma lan mbok pilih ana sing sepuh-sepuh mugi-mugi enggal-enggal cepet padha mangkat kaji. Allahumma prapila kenikmatan ingkang tanpa upami, monggo sareng-sareng kita ikraraken bingah syukur ingkang estu tuwuh saking perentulipun ati biqaulina alhamdulillahi rabbil. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Barokahipun sholawat, muga-muga kelonjenengan sami ditetepake dadi umat-umat Kanjeng Nabi ingkang pinaringan umuri panjang tegese kathah linggu perkara-perkara manfaat. Allahumma utamalipun malih benjang wonten yaumul kiamat sinoso wong duren sawin tekan wong wonosobo lebar dihisab jebul hasil akhir kepitang kathah dosa kathah lepat. Muga-muga kantinya dong barokahipun sholawat kulon dengan sami dibelo Kanjeng Nabi benjang nampi syafaat. Allahumma ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah, atur Soibul Hajah dinten niki mengeti sedanipun nyewu dinten Bapak Juweni bin Juljali kalih Ibu Andariyah. Muga kanthi donga panjenengan sami
Almarhum kekalih tansah pinanggih jebar lan padang kuburipun dikapundhaya kelepatan-kelepatanipun tampi ngamal ngibadahipun lajeng selamat dugi wonten akhirat Allahumma la tu'abuma yaumil qiyamah Allahumma amin lahumal fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hikmah saking awak piyambak Selat Pati. Nggih mboten, Bu. Pilih kula dengan sami nek ngomong wis masalah mati, Wonosobo tekan Duren Sawit mriki judul sami nek ditakoni waya mati kabeh ora ana wong ngerti. Nggih napa nggih? Sedo ora tau pandang yuswa bisa enom tuwa cendak dawa Joko dudu prawan rondo bahkan bayi mencudu langsung ora nyuwara tak kira nang Tegal Rejo ora kurang cerita leres apa leres mati ibarat ka dapuran pring sing nang wono dapuran pring nang wono iki sak dapuran kan umure werna-werna nanging wayah diketok sing tuwa dhisik ya pantes ngetok pring tuwa alasan arak goreng arak nggih usuk nggih mboten Bu. Ana kalane pring tuwa niku aman sebab sing diketok pring enom ya luwes sebab pring enom diketok arep nggo gawe tali nggih mboten Pak. Ana sing tuwa ana enom aman malah bung gawe mencingis papras jangan enak nggih mboten Pak. Demikianlah awak piyambak nek wis ngomong masalah mati sawayah-wayah mesti dugi kan monggo ra tau ngabari gelem ora kersa nek awak piyambak menika wis digawa ora mungkin meneh bisa bali. Leres napa leres? Ah, lo tak takon, Bu. Pak. Halo. Cobi miderek piantun duren sawit mriki dadi wong urip biyen tekan sakniki ngaji bola bali bali ditambah bola. Wongsal wangsul wangsul ditambah wongsal. Berulang-ulang kali dan kali yang diulang-ulang. Tak takon. Jane miderek jenengan wong wile manggon nang dhuwur bumi karo lesuk manggon nang jero bumi iku wektune luwih suwi teng pundi? Suwi teng pundi? Suwi le manggon nang jero bumi. Alhamdulillah sadar nek arak padha mati. Nggih mboten Bu. Manggon lan dhuwur bumi iki mumpeng-mumpenge Wonosobo tekan Duren Sawit mriki paling ampuh-ampuhe suwi-suwine paling ya wektune 90 taunan niku ledugi. Wae nek ana sing nyandak 90 taun hari gini kahanane wis dikerah penyakit werni-werni layam mutu walayahia mati ora urip ora. Nggih mboten Bu. Dune ake mati si kempas kempis ketap ketip metu nyawane. Dune ake urip kok wis ora mudeng sebab wis akeh untel-untelan penyakit. Nggih mboten Bos. Apa mawa duren sawit bejo umri nyandak dawa 90 taun nang alam donya dilalah. Wandane nyandak mrerengi tangga. Apa sing dijongko ketabul sedaya najan ngibate sakarepe niku menungso. Iso gawe gedong, magrong-magrong, mobil kinclong-kinclong, duwite pirang-pirang kantong, walau mungkin bondo Spanyol alias separuh nyolong. Iso gawe gedong hebat, bangunane kuat, entek anggaran pirang-pirang melihat tingkat dhuwur tekan papat, gedong kukuh ra ambruk 200 tahun utawi 2 abad. Ning kira-kira gedonge ngadeg gagah ngantek atusan tahun, sing duwi gedong ling nenggoni betah suwi mboten Pak. Ora betah suwi. Malih ibune duren sawit moncer bisa cukup perhiasan kumplite ra karu-karuan. Wanting-anting kalung tekan gelang. Wanting-anting kalunge kalung gadene sak rantai kirik paribasan, gelang sak pelek dukar rugal-rugalan ngeboki tangan tekan sikut sampeyan kasih ibune duren sawit nekuk tangan kangelan upamane. Gelang kalunge masih kadare 27 karat ora bakal ngelotok atusan tahun babar pisan. Ning gelang kalungi betah atusan tahun, sing nganggo gelang kalung betah suwi mboten Bu. Ora betah suwi. Malih jenengan bisa tuku mobil kinclong-kinclote melong-melong Lamborghini keluaran Itali mobil walarang banget.
informasi rego termurah hari ini sing seri paling rendah 7000 juta 7 miliar sing paling murah. Karo seri cet ngelotok ora bakal menika atusan tahun istimewani pol-polan. Ning mobil betah atusan tahun sing duwi mobil nyetir betah suwi mboten, Bos. Akhire gelem ora gelem suatu saat gedong isih gagah nang dhuwur bumi. Gelang kalunge isih nang jero laci lemari. Mobile isih terparkir nang garasi sing duwe bondo pindah ngungsep nang jero bumi. Ora tangi tangi. Nggih mboten, Bu. Alenan jero bumi ora mung menika wau 100 dina tekan 1000 donga, oh tetep ora bakal bali. Nggih napa nggih? Bahkan ribuan tahun menika memungkinkan sekali acarane siji dalam rangka menanti kiamat dugi. Wae apapun masalah nasib nang jero bumi ora meneh-meneh bisa dibaleni manggon nang dhuwur bumi. Lah manggon nang jero bumi suwene ugal-ugalan. Mesine pengin slamet, nggih mboten, Bu. Gandeng slamet kepengin alak konjeng sami manggon nang jero bumi kepengin meraih keselamatan, mungko gelem ra gelem mlungo adatur suwi kudu sangu perbekalan. Hasil ngaji, Bu, bekale wong manggon nang jero bumi sing digawa niku sangune napa, Bos? Lintingan mboten? Slepen mboten? Napa sangune, Bu? Amal. Amal soleh napa amal salah? Amal soleh, cerdas njenengan. Lah wong arek lunga adoh tur suwe kudune sangune sithik napa kathah? Kathah napa sithik? Wah, cerdas pinter hitung-hitung biasa lungan. Nggih mboten, Bu? Ziarah adoh Wali Songo ben slamet lho sangune sing akeh. Ngene apa nggih? Ngono kok dek manggon nang jero bumi suwene ugal-ugalan pengen slamet ra ana penawaran kudu sangu angal amal soleh sing kathah. Leres napa leres? Monggo amal soleh nggo sangon nang jero bumi niku kesempatan ning ngumpulke nalika isih manggon nang dhuwur bumi. Padahal manggon nang dhuwur bumi cetane ora betah suwi sak wayah-wayah ana cetah ketung kontrak teko habis jenenge mati, kampung nek mati ra tau ngabari. Mula gandeng nang donya dhewe niku sedhih lo kudune nang dhuwur bumi niki uni umur amuk nggo ngati-ati apa nggo sembrono. Ngati-ati napa sembrono? Ngati-ati pancen cerdas. Allahumma. Bentuke wong ngati-ati kudune manut hukum apa manut umum? Hukum napa umum? Hukum tertib berarti ahli ngaji. Allahumma. Berarti nek manut hukum kudune pianton duren sawit ki nang donya luweh gandrung karo tuntunan apa gandrung karo tontonan? Tuntunan apa tontonan? Tuntunan, cerdas. Yakin berarti wong duren sawit ahli ngaji mirengake apel nyantel tekan ati, paham tur ngerti nang donya dilo kudu ngati-ati, manut hukum aja manut umum. Ke gandrung tuntunan aja gandrung tontonan. Lah sakniki pembuktian. Oke. Oke. Kanjeng jenengan wis ngerti nang donya kudu ngati-ati aja sembrono, manut hukum aja manut umum, gandrung tuntunan karo tontonan tak takon, biyen tekan sakniki umur jenengan lenggo sembayang karo belayang kathah pundine? Kathah belayange. Alhamdulillah. Jujur. Malih singgo ngamal karo ngomel kathah pundine? Pas karo lambe niki mboten. Wiridan kalih rasanan rutin pundi? Singgo dikir karo mukir kathah pundi? Atine nggo nrimo karo ndresula sering pundi? Singgo ngaji karo mendelengi TV betah suwi pundi? Maca Quran karo maca tanggane sregep pundi? Lenggah mujahadahan karo ngelai bal-balan betah suwi pundi? Alhamdulillah. Hidup duren sawit. Merdeka. Kula seneng ketemu makhluk-makhluk jujur. Walaupun hancur kene apa nggih. Lah. Saiki wis ngerti jebul dhewek mbiyen tekan saiki. Sembayang karo belayang kathah belayange, ngamal karo ngomel kathah ngomele, zikir karo mukir kathah mukire.
Upama dipun dosa wayah-wayah sedo, amale soleh sithik napa kathah? Sithik. Wis kudu duwe sang omong sithik kok kudu lunga adoh tur suwe ngalamati susah apa bunga. Nek kerti nang kubur wis susah ngalamati neraka apa swarga. Pun paham Bu? Paham Pak? Halo. Duh Pangeran, kula sales ahli suwarga, nanging kula mboten kiyat wonten neraka. Mugi Allah kersa nampi tobat kula. Merga
ning saya kathah ling ngumpulake dosa. Umur awak piyambak disudo, pamane awak piyambak nang Allah nang Lauhul Mahfudz dijatah nang donya umure ming 70 taun kok saiki dinggo wis 70 taun, berarti le kempas-kempis nang alam donya wektune kari 10 taun. Allah jatah kula dengan sami dicatet nang Lauhul Mahfudz nek umure ming 70 taun kok saiki wis dinggo 78 taun, berarti le ketrap-ketrip nang donya wektune kari 2 taun. Nggih mboten, Bu? Jatah 70 taun kok wis dinggo 79,99 kari ketrap-ketrip ngenteni dipites, nggih mboten, Bu? Halo. Ning saben dina dosane saya nambah saya kathah. Mula wong serak cilaka miderek Kanjeng Nabi ngendi tak Kanjeng Nabi ngendikano nisyanu dzunubil madiyati wa hiya indallahil mahfudzah. Wong sing arek cilaka nang ngarsane Allah ya iku wong sing nang donya gampang lali karo dosa-dosa sing wis dilakoni, padha dosa-dosa niku dicatet nang ngarsa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menungso kena maca lali karo dosane, Allah ra bakal lali karo maksiat menungsane, sebab polah tingkah menungso cilik tekan gede rapi ana catetane. Gandeng ana catetane mesti ana hisabe, sok nangyal hisab ditakokke tanggung jawabe. Jo kuatir apik mesti ganjaran nang nek ala penyiksaan. Terus napa leres? Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Lan sinten mawon menungso rapandang bolo, enom tuwa, cendak, dawa, joko, duda, prawan, rondo, cina, jawa, wonosobo, tekan, duren, sawit, tegal, rejo. Depolah tingkah ngamal nang dunya sinoso perbuatane ora nyepirano. Mitko lazarotin lembuti pol-polan paribasan semut budak sing dadi ukuran. Amal sing cuwili era karu-karuan. Ini amale wong duren sawit niku khairon. Amal sing bagus menggah Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rohu sok bagus ini ku menungso wale lembut cadetane ono nang yomel isap menungso bakal preso ono piwales ganjaran bakal ditompo. Allahumma pamalin duren saya tau nyengkir kiri nang tengah dalan walau sepini pol-polan orana wong meruh babar pisan. Ranten wong duren sawit atine sae weruh rinang dalan enggal singkirake, kuatir menggondak nyilakake sedulure, ampun kuatir juragan iku ana catetane. Sok nayo meleh hisab dituduhke hasile, walau mung prestasi nyingkir-kiri tetep nampa ganjarane. Alhamdulillah. Ning kosok wangsuli, Bos. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Lan sinten mawon menungso, buh enom tuwek, dhuwur, endhek, ayu, elek, mancung, pesek, lambe tipis tekan sing jembewek. Sing untune wutuh tekan sing ombong merotoli entek. Mambu wangi tekan mambu kelek, sarung anyar tekan jilbab rada suwek. Bakul mundu, bakul cupek, bakul ceting, bakul pesek. Bahkan potongan kaya munyuk tekan sing kaya. Ora pandang bulu. Teh perbuatan donya sinasa perbuatane ora nyepirakno mithqala dzarratin lembute ugal-ugalan paribasan lembute lebu awri gandum paribasan. Ini amale wong duren sawit niku saron. Awal sing awon maksiat menggah hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rohu sok maksiat ini kumalungso walau lembu catetane ono nang yomol isap menungso bakal preso ono piwales ijol jenengan nesik so cilik apik ganjar lembut maksiat dajar. Astagfirullahal mongko tempat gue ngajar menungso panggonan paling keri sing dosa niku nak ming neraka. Sing terakhir. Neraka sing paling entreng menungso mlebu mriku Kanjeng Nabi le gambarake sing paling entreng mlebu sikile langsung umup mbun-bunane. Niku sing kelas bulu terbang nek cara tinjune.
Kelas paut cara sekolah, celup sikile, mumpluk mbun-mbunane. Upamane, Bu. Nang donya tau nyepeleke bandane tanggane nembunge nyilih ora balekake kasih mati ra jalu halale walau sing disilih sepele mung dom-dom-dom upamane. Nembunge nyilih kok niat ra balekake kasih mati ra jalu halale malaikat wis nyatet haram hukume. Sok nayo mal hisap ono tanggung jawab e lamun mati hurung gawa halale ngalamat celup sikile mumpluk bun-bunane. Niki sing korupsi dom-dom-dom. Apa meneh sing nyolong pabrike? Astagfirullahal. Mulai pucet saiki sampean. Pak. Halo. Pecinane wong duren sawit wis kaya kiai sarungane semlipit kaya santri enteng ngaji. Mudah-mudahan amale padha ketampi. Allahumma. Wong upamane nang alas, nang tegal, nang sawah, nang pekarangan, hobi curang ukuran tegale sedulur gelem ngakali watesan. Apa meneh kok sing nyolong meteran dawane, sekilan mendosane gedhe, aja nyepeleke sekilan niku mung keto dhuwure, ning medune sak jerone bumi ora karu-karuan dawane. Ngasi mati ra njaluk halale, berat celup sikile, mumpluk bun-bunane mumpung urung mati kelingan balekake pucet ora sampean. Oh halo ibune duren saet kondang saene petuan tangga gelem nyenengi lambe sumeh niku termasuk sae ganjarane gedhe. Allahumma ning upamane adol godhong gedang goroh lempitan sing apik jabane tok rusak tumpet-tumpeke tengahe niku penipuan. Barang ala domongke apik hasil transaksine kecampuran haram sing ngapusi yakin ora paham eling malaikat nunggoni sampean kiri kanan gawa catetan. Kasih mati ra njalu halali ngalamat celup sikile mumpluk bun-bunane. Ucet ora sampean. Pak. Halo. Duren sawit kondang NONE malam Jumat ras sepiasinan tahlilan tibaan kegiatan iki bergiliran nang tangga teparo antar RT niki sae terus sae. Allahumma saking khusuk ile zikir kasih merem-merem gak mati sisan upamane ning basa nang pasar atul pitik goroh kewan wis lara ngising enjet meh mudhar dakoke sehat. Pada sing atul menungsane duwe sirah kewan sing dikempit nang kelek jelewis ndeluwe endras. Sing atul wani ngomong goroh yakin sing dikempit pitike krungu. Nggih mboten, Bu? Ale to apa? Ayam duren sawet iki sehat, Pak. Yakin nyekluk meneh yakine. Padane menungsane mudeng pitik jawat ngapusi. Ola wis telung dina ora enak mangan. Lah ayam duren sawit regane pinten juragan? Wow tembalan wis dinyang 200.000 pitik kula. Pitik jawab, "Koro. Awit enjang dereng kepethuk tiang." Eling, menungso niku lak ora mrungsungi kaya ula. Cepat atau lambat raga pisah karo nyawa. Cepat atau lambat mati bin pejah alias mudhar iku nasibe padha. Lakon donya bakal ketemu tanggung jawab kabeh nang arsa sing kuwasa. Nang donya dhewe hobine gawe rekasane wong liya aja takon dosa. Apa meneh akeh colongane, sithik pelanggaran ana hisabe nganti mati urung gawe halale celup sikile mumpluk bun-bunane. Astagfirullahal. Ono ngalam kupur akeh wong to sambat rasa aki siksu ora podo kuat sebab nang donya do numpuk maksiat kamong kong nganti mati durung padha tobat kamangka nganti mati durung padha tobat astagfirullah. Rabbana ya astagfirullah.
Ini ning perkara-perkara sing ketinggal sepele. Nggih mboten, Bu. Padahal sing berat-berat liyane cok kathah ora genah hitungane. Leres apa leres, Bu? Dewek ketinggal muno ya wis salat, ya puasa, ya sedekah, ya ngaji. Ning isih demen ngingu hasud, dengki, srei, panasten, hobi kemeren, adu-adu, tumbak cucuan, lambene kriwil, ilate cawang. Hobi jahil, senenge metakil, kabuto cakil, ogalakil, tangan gratil, jawal jawil, ngemei sikil. Mong sing arek cilaka urusan dosa gampang lali karo maksiate padahal maksiat dicatet karo Gusti Allah. Mula wong sing arek bejo urusan dosa monggo diitung-itung, dihisap dhewe saurunge dihisap marang Gusti Allah. Luweh apik dadi wong ki rumangsa akeh salahe timbang rumangsa kakehan benere. Nggih mboten, Bu. Luweh apik dadi wong ki rumangsa akeh dosane timbang rumangsa kakehan ganjarane. Nggih mboten, Bos. Wong ki nek wis ndhe rumangsa akeh salahe, akeh dosane, insyaallah pendina njuk awak piyambak introspeksi budidaya ngapik-apik kualitase dhewe, sibuk ngurusi kesalahane dhewe, njuk wis ora patek kober nek kon urusan karo salahe tangga teparone. Jangan seperti semut di seberang lautan kelihatan, sementara gajah di pelupuk mata tiada terlihat. Elek tangga, elek dulur cilik ditumbul umbul no, di filar-filar no, dongeng ke nang pasar, nang kawean, nang pawon, nang di papan, sementara boro ide wising gede di umpet-umpet ta. Gen kulo kata, meriki pripun bu, parah. Wangi ono sing koyong uno, teko, ngatek tak weruh di rupane. Halo, mula wong sing tobat getun karo kesalahane dhewe terlihat dheweke bibir lesan selalu basah nggih menika kanthi wausan istighfar nyuwun pangapunten nang ngarsanipun Gusti Allah. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Lan Gusti Allah boten bakal paring siksa dumateng umat-umat Kanjeng Nabi termasuk Duren Sawit Tegal Rejo. Asal umat-umat Kanjeng Nabi niku kathah sing istighfar sambat nang Allah nyuwun pangapura. Oh, Pak. Halo. Mulai sakniki kathah istighfari. Oke. Okay. Kanjeng Nabi nyontoni le istighfar bendina menika ora kurang ping 100 le wiridan maus istighfar. Padha ra tau nglakoni dosa, ra tau maksiat, mawon le istighfar ora kurang ping 100 le maus nang ngarsane Gusti Allah. Cobi nek Muhammad Duren Sawit. Nabi tutur rasul boro-boro. Paling pol wali. Wali murid. Nggih mboten, Bu. Dosa wingi urung di ngapura saiki gawe sing kanggo esuk pesen melih nggih mboten, Bu. Kadang salat lepas salat mawon kon wiridan wis ora betah suwe. Imam wiridan sedhela wis grundel atine sebab kesusu metu arak ngijoli sandal nggon kancane. Halo. Oh. Pak, mulai hari ini banyak istighfar. Lan dhewek mulai ngati-ati soal hae wong liya. Apa menenek wis urusan bondo, nggih Bu? Utang piutang aja nyepelekno, jan digawa mati temenan niku, Bu. Pamane awak piyambak menika wau disilih karo wong liya saguh mbelekake 10 dino. Kok ngantek tekan 10 dino urung dibalekake nganti setahun, pamane nyile 1 juta, berarti wong sing diutang ini ku abendino sodakoh karo wong sing utang niku bendinane 1 juta tekan terus urung disarutan. Seneng mboten, Bu? Seneng. Ning sing utang abendinane rejekine disudo 1 juta terus
dihadiahke wong sing ngutangi merga khianat ora nyarutang. Rugi mboten, Bos. Rugi mboten juragan. Mulane awak piyambak diati-ati nek urusan utang piutang. Ora patek-patek utang nek ora penting banget iki, Bu nggih. Dicatet dilingke nang anak bojo nek aku duwe silihan karo wong kae, lamun duwe enggal-enggal aja ditunda-tunda ali balekake. Mula ora ana kabare wong utang sing ora nyarutang dadi sugih ora ana, sing ana mrisaya mlarat. Gali lubang tutup lubang, tetap saja ada lubang. Leres apa leres? Halo? Lebih baik menika wahala sedikit ning barokai, ngibatah dewe menika tentrem ke hati, timbangane mengkonek dewe orang hati-hati, ono haram diterjang setiap hari, dewe rugi, rejeki disuto setiap hari, pondo haram kong ibadah hasilnya mboten ketam. Mirengke sebuah lagu berjudul Harga Diri, oke? Oke? Ning kula nyuwun sinau lagu, Anda tidak boleh menyat menjadi pasukan joget. Anda rapi duduk di tempat sambil neruske dahar snack. Nek snacke pun telas usaha, jawil jejeri. Tapi nek jejer wis padha enteke, monggo mirengke lagu karo ngelus-lus wadah, oke? Iku tanggo menghibur wong iso pucet kabeh raine. Kelingan celup sikile mumpluk bundo nane. Lah niki timrengke lagu Harga Diri. Oke. Biar saya merdu tak suple minum teh dulu. Nah, monggo Bu unjukanipun. Alhamdulillah segar. Pakaian tengah bolong iki tekan durung kelong. Nyedot di sini, maneman. Monggo Bu, wis dipenekake ya, bismillahirrahmanirrahim. Tekan duren saya benar-benar segar. Anda pengin kelapa muda? Menek dewek. Aduh. Ya Mas Arjil, tipus Harga Diri. Dados. Takut tepuk tangannya mana dong Bu, Pak. Terima kasih dan thank you very much. Ya Allah, Gusti sing ikhlas keplok muka-muka nek perawan diberkahi cepet payu rapi oleh Joko sing disenengi ketemu santri. Allahumma. Mane Joko muka-muka nglamar perawan enggak ditampi sing diimpi-impi renungi suku nasab di kiai. Allahumma. Menawi rondo-rondo, wonten mboten iki? Duren sawit turah rondo, mungkin pilih duduk sukih tur kemati. Allahumma, menawi duduk-duduk, wonten mboten Pak Palango. Kata? Muka-muka suk duduk ini perawan meneh-meneh ke cita rawo. Allahumma. Bu, Pak. Halo. Wong hati-hati niku akeh selamete nggih, Bu. Cirine wong hati-hati kok akeh syukure. Sebab nopo, apa yang sudah dianugerahkan Allah nang awak dhewe di matur nuwuni ora gampang meri karo kahanan tangga kanan kiri. Soale meri niku marakake kakean mala werni-werni. Wong gara-gara ngingu kemeren niku marake dadi matur nuwune ora ana, uripe saben dina njuk ngoyo, anane mung sibuk mikirake ketangga. Nek kedurusan manusin jora popo, tapi nara kedurusan dewek seloro, akhirnya umuri enom ning rupane njuk cepet kaya wong tuwa. Tanggane gedong, krungu, wah kini kobong semromong. Mbak Yune tuku gelang, weruh kuntan meriang. Kabar besan tuku kalung, gemblung. Tonggo tuku lemari es jengking stres. Tonggo ni munggah pangkat drojot sekarat. Wetan bisa tuku parabola singkulon tuku paramek. Memecirai. Rezeki ni tonggo ngumpul panas malah mitnah jari ngingu truyul. Wong legan luru penyakit. Orauman bandane malah panen malane niku cetha susah ning sengaja digawe dhewe.
ana tigang perkara sing bisa mancing rahmate Allah. Sehingga walaupun upama dhe mati dalam kahanan isih kakehan dosa ning muga-muga oleh rahmate Allah. Atel rahmate Allah niku dhewe disayang karo Gusti Allah. Nek wis disayang karo Gusti Allah, harapan najan akeh dosane luntur akeh ngapurane. Siji, nggih menika as-shalatu ala waktiha. Mumpung nang donya disiplin salate limang wektu. Loro, birul waliden isih nang donya bekti panjenengan karo wong tuane loro. Telu jihadu fisabilillah, niki umur, niki wektu, niki tenaga, niki bondo, enteng nek dijanggo berjuang ngurip-urip agamanipun Gusti Allah. Tiga perkara niki midarek keterangan jenabi niki memudahkan lubere rahmate Gusti Allah nang niku menungso. Nek wis disayang kadung disenengi, niku wong nek wis seneng cok wis ora mikir eleke. Nggih mboten Bu? Jane kakean dosa iki menungso ning nang donya prestasine jos salate jos karo wong tuwa apik entengan nggo berjuang akomo insyaallah dosa kan gampang lidi ngapura. Halo. Halo. Mriki ana ora wong Islam salate pendak bodho tok ana ora? Wong e teko ngatep tak weruh endi rupane? Ana cepune. Jujur ya. Halo. Iko ora wong ngene wong Islam salate pendak bodho tok ana ora? Wong iki teko. Lah seneng ana wong jujur. Halo. Wong gedhe-gedhene dosa tak aturi prisa. Dosa sing paling gedhe iku nek wong Islam wani ninggal kisa. Mergane apa? Wong sing ninggal ke sholat, niku artine goroh orang duwe sesembahan. Ngakunin duwe Gusti Allah, nyatane ora disembah. Gini apa nggih? Leres napa leres? Mulane najan sembayang isih karom belayang. Pikirane werna-werna. Ning sholat luwih utama, timbang sing belayang merono-merono, ning ora tau sholat. Halo? Inna sholati fitin kamatsali rasu fil jasad. Saat temele sholat limang waktu ing dalam agama Islam ibarate sirah nang awak. Sholat ibarate sirah teng awak. Sirah alias kepala ben mustoko kalau bahasa Inggris kuno endas. Paham mboten bos? Nikilah organ tubuh menungso sing fungsine menentukan mati uripe menungso. Pamane ana bocah duren sawit lahir brol nang alam donya. Apa sih lahir kok sikile prutul tengen karo kiwa, tapi nek lahir isih metu sirahe bocah tanpa sikil isih harapan umure dawa. Gimboten, Bos? Ana cah duren sawit brol nang alam donya. Apa sih lahir kok tangane buntung tengen karo kiwa, asal lahir isih metu sirahe wong tanpa tangan isih harapan umure dawa. Tapi upama ana canduran Said Brol nang alam donya, walau lahir sikile komplit dawa-dawa, tangane wutuh tengen karo kiwa, awake gagah kaya Werkudara, ning nek lahir sirah sing prutul ora ana, niku dud is dead. Mati. Nek bahasa Yunani ne kuno mudar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula donga dinunga. Muga-muga kula jenengan sami nang donya sing mur agi sedelo nang donya niki ning digolongke wong sing enteng gledhake sirah sujud manembah nang ngarsane sing kuwasa. Halo. Nomor loro birul waliden bekti karo wong tuwa. Saele-ele wong tuwa akeh apai sebab jebrolke sirah manungsa nyawa taruhane. Nggih napa nggih? Leres napa leres? Wong tuwa ibarate wakile Gusti Allah sing nang alam donya sing ketinggal. Ridane wong tuwa dadi ridane Gusti Allah, murkane wong tuwa dadekke murkane Gusti Allah. Nang apa wong tuwa niku ibarate wakile Gusti Allah sing ketinggal nang donya, sebab tanpa wong tuwa kenikmatane Allah ora bakal tekan nanggon menungso. Contoh,
Walau menungso wis diparingi rezeki nang Allah, apapun niku menungso rezeki ini ono, tapi nek wong tuane dhewe ra kumlami nyambut gawe, ora medho rezeki, nyah mengko rezeki anak ora tekan wetenge anak. Gina bong nggih? Wong tua macul keteko ringkel otot teng krengkel balung ora tugel ketih melu kendel awak kesel iwe ngetumel. Nggih mboten, Bu? Ngolah tegal ngolah wono boyo pecah dadi songo panas udan mangkat makaryo demi nyukupi kebutuhan putra-putra makaryo rekoso dilego lakoni saben dino ibune ngriwangi bapakne bocah prihatin jenggele isuk disuguh asah-asah rampung asah-asah program umbah-umbah lebar umbah-umbah acara momong bocah bocah wis meneng resik-resik omah omah temoco nyusul bapakne ngirim tekan sawah kadang bengi waya penak-penak sari digugah kon melumah. Nggih mboten, Bu? Halo. Mbok kono rezeki wis dipandum nang Allah nang mana anak kula jenengan sedaya, tapi nek ora dipethuk karo wong tuwa, abot tekan wetenge anak kula jenengan sedaya. Bukti sing nomor loro nek wong tuane dewa kile gusti sing ketinggal nang donya apa? Niku urusan nyawa. Walau nyawa urusane Gusti Allah, mati urip urusane Allah, tapi biyen nek dilairake brul metu nang donya kok ora dopeni, lebel lahir langsung tinggal lunga, mustahil dhewek bisa umur tekan iki dina. Nggih mboten, Bu? Apa ana bocah duren set brul langsung serantal mangan mie ayam? Wonten mboten, Bu? Apa ana canduran set brul serantal langsung nglinting klembak menyan? Wonten mboten? Tapi nek brul langsung brengosen, wonten? Bayi kucing, nggih mboten malah niki. Mula saiki dhewe sing lanang wis kaya Werkudara, sing wedok wis kaya Sembadra. Wah, iki kok sembrono karo wong tuwa. Aja takon dosa nek dhewe ra dopeni nasibe dadi apa. Malah karo simbok wani nyelohok, karo ibu wani pecucu, karo bapak wani getar, simbah wani bantah, jangankan mlebu swarga, ambune ora bakal nampa. Na'udzubillah min. Terakhir muka-muka dirahmati Allah wong durung sawit enteng nek dijak ngurip-urip agama Islam. Ibu, fatayatan semangat. Oke. Okay. Muslimatan semangat. Oke. Okay. Cek tibaan mangkat. Oke. Okay. Tahlilan. Oke. Okay. Enteng gusiar agama Islam itu bagian nyemarake perjuangan agama nek Gusti Allah mudah-mudahan pikantuk rahmat rek bisa husnul khotimah. Alhamdulillah. Itulah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan bisa membawa kemanfaatan kagem urip kula lan panjenengan. Allahumma. Bapak Ibu ingkang tansah dipun mulyakake Gusti Allah ora krasa sayur koro campuri tempe wis setengah limo pancen wis sore. Sayur tempe campuri kangkung wong pun sore nggih ngajine rampung. Ana selendang pinggire suwek iki wedang kok durung entek. Entek ngene sik eman-eman. Alhamdulillah. Tuku roti padhai kan rong, wedange kopi durung kelong. Kelong dhisik. Men roto. Iwak tongkol didahar wong sepuh, sing telung botol isih wutuh. Neta umbi kapeke tong gragasi. Iwak mujahir nang tengah kali, timbang mubalir. Oh, oh Bali. Oh. Panggung besi metu klambune. Gandeng meh Bali. Siap ke sangune. Maksudnya sangudungane ngono bro. Ampun suudon lah sangudungane. Soalnya nek ngaji urung sangon itu ngomali buali disi. Kaya mlebu WC metura cawi. Ya mas. Sepur dawa gerbongi. Sareda kundur goh nyadong dungane. Sekoliwet gerih lawi. Muka-muka setuyo ahli pengawasan niki. Selamat dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim wa radha ta'ala kulli sahabati rasulillahi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdi wa fi ni'amahu wa yukafi umasidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad sholatan tunjina biha min jamil awwali wal afat wa taqaddilana biha min jamil hajat wa tutahhirna biha min jamil sayyiat wa tarfa'una biha ala darajat wa taballighuna bil shalqayat min jamil khairati fil hayati wa batal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana liwali walidina warhamhuma kama rabbayuna shighara wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah zat ingkang maha welas asih kanthi luber barokahipun majelis sonten menika, ya Allah mugi panjenengan tansah ngluber keberkahan rumateng keluarga Shoibul Hajah sedaya duriyah saking almarhum lan almarhumah Bapak Juwani kali Ibu Andariyah dalam sedaya ahli pengawasan sonten menika, ya Allah mugi tansah pikantuk gesang ala indahnya kanthi kahanan ingkang sakinah kebak mawadah luber ing rohmah rezekine jembar padang saya kathah saged turah dumugi putra wayah kanthi mergi ingkang halal lan thayyibah sehingga estu ngasto barokah kranten kisangu ngibadah ngibadah tambah semangat tambah istiqomah dicatet ahli sodako zakat infak amal jariah semangat kemakmuripun masjid pesantren pondok utai madrasah sarana kangge kula wendah putra wayah supados nduren sawit lan kirikanipun kathah generasi ingkang sholih lan sholihah ingkang beto manfaat kagem negari agami lan tiyang kathah lan pinter bekti dumateng tiyang sepah mugi amalipun sedaya ahli pengaosan lan Shoibul Hajah sami katerima ingkang dereng haji mugi ten ingkang badhe dateng sami saged tindak wonten Mekah saged wukuf wonten Arafah saged mabit wonten Muzdalifah saged zaroh wonten Madinah lan seupami titi wancinipun dugi dipun pundhut pejah mugi-mugi sedaya pejahipun kanthi husnul khotimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar walhamdulillahi rabbil alamin wallahul mawfiq ila qawmit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.